Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil wa miftah ibabil yasar sayyidina wa maulana Muhammadin sahabihil akhyar adada ni'amillahi wa ifdali Allahumma salli ala sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftah ibabil yasar sahabihil akhyar adada ni'amillah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين ضل مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا آمين بسم الله الرحمن الرحيم يا بني هبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله
innahu la ya'asu mir rauhillahi illal qawmul kafirun. Falamma dakhalu alaihi qalu ya ayyuhal azizu massana massana wa ahlana adh-dhurru wa ji'na bi bidha'atin muzjatin fa'awfilana al-kayla wa tasaddaq 'alaina inna allaha yajzil mutasaddiqin. Qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi idh antum jahilun. Qalu a innaka la anta Yusuf. Qala ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alayna innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajral muhsin. Qalu tallahi laqad atharaka Allahu alayna wa in kunna la khati'in. Qala la tasriba alaykumul yawm yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Idhhabu biqamisi hadha fa alquhu ala wajhi abi ya'ti basira wa'tuni bi ahlikum ajma'in. Walamma fasalatil 'airu qala abuhum inni la ajidu riha Yusuf laula antufannidun. Qalu tallahi innaka lafi dalalikal qadim. Falamma anjaa al-bashiru alqahu ala wajhihi fartadda basiran. Qala alam aqul lakum inni a'lamu minallahi ma la ta'lamun. Qalu ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna
qala sawfa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim. Falamma dakhalu ala yusufa awa ilaihi abawaihi waqala adkhulu misra insha Allahu aminin. Wa rafa'a abawaihi 'alal 'arsyi wa kharru lahu sujjada. Wa qala ya abati hadza ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan. Wa qad ahsana bi idh akhrajani minas sijni waja'abikum minal badwi min ba'di an nazagha syaitanu baini wa baina ikhwati inna rabbi latifun lima yasha' innahu huwal alimul hakim. Innahu huwal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya baniya, hei anak-anak ingsun, idhabi budalo sirokabeh, idhabu fatahassasu mongko niti-niti osiro kabeh ing kabar min Yusuf wa saking Yusuf wa akhihi lan dulure Yusuf wala tai asulan ojo putus harapan siro kabeh mirauhillahi saking rahmati Allah. Innahu setuhuni perkoro layai asu iku ora putus harapan mirauhillahi saking rahmati Allah illal qawmul kafiruna angin sopo kaum kang podo kufur. Falamma dakhalu mongko tetkolom lebu ikhwatu Yusuf alaihi ingatasi Yusuf qalu podo ngucap ikhwatu Yusuf ya ayyuhal azizu duh rojo ingkang mulya masana ngenani ing ingsun kabeh wa ahlana lan ahli ingsun kabeh adurru apa melarat wajikna lan teko ingsun kabeh pipil do'atin kan bondo musjatin kang tampian fa'ufi mongko mugi nuhoni panjenengan lana marang ingsun kabeh al-kaila intaker wa tasaddaq lan sadaqah sira alaina ing atase ingsun kabeh innallaha setuhune Allah yajzi iku males Allah almutasaddiqina ing wong-wong kang padha sedekah. Qala dawuh Yusuf hal alimtum apa to weruh sira kabeh ma ing barang fa'altum kang agawe sira kabeh Yusuf wa kelawan Yusuf wa akhihi lan dulure Yusuf id antum nalika utai sira kabeh jahiluna iku padha ora ngerti. Qalu ngucap ikhwatu Yusuf
A inna ka opotoh setuni siro la anta yakti siro Yusufu iku Yusuf. Kola ngendiko Nabi Yusuf ana utai ingsun. Yusufu iku Yusuf wahada utawi iki akhi iku dulur ingsun. Qad mannallahu temen paring kenugrahan sapa Allah alaina ing atase ingsun innahu setuhune perkara mayat taqi iku sapa wong takwa man wa yasbir lan sabar ya man fa innallaha mengko setuhune Allah la yudhi'u iku ora nyia-nyiake sapa Allah ajral muhsinina ing ganjarane wong kang gawe becik. Kalu ngucap ikhwatu Yusuf tallahi demi Allah laqad atharaka yakti temen milih milih hake ing sira Allahu sapa Allah alaina ing atase ingsun kabeh wa in lan setuhune perkara kuna iku ana ingsun kabeh la khatiina iku yakti padha luput. Kala dawuh Yusuf la tasriba ora ana pemaidu iku maujud alaikum ing atase sira kabeh al yauma ing dalem iki dina yaghfirullahu bakal ngapura sapa Allah lakum marang sira kabeh wa huwa uti Allah arhamur rahimina iku luwih welas-welase kang padha welas. Idhabu budhalo sira kabeh bikomisi klan klambi kurung ingsun hadza iki fa'alquhu mongko nibakno sira kabeh ing komis ala waji abi ing atase wajahe raine bapa ingsun yakti mongko dadi bapa basiron iku bisa permirsani waktu nilan nekakno sira kabeh ing ingsun bi ahlikum kelawan keluarga ira kabeh ajmaina sekabehane. Walamma fasolat lan tetkalane ninggalake Mesir al iru apa untan-untan kala mongko dawuh abuhum sapa ramane ikhwatu Yusuf ini setune ingsun la ajidu iku yekti nemu ingsun riha Yusufa ing gandane Yusuf laula antufanniduna lamun ora ana utawi lamun ora ana utawi yen to padha mbodhokake sira kabeh ing ingsun. Kalu ngucap keluarga Yakub tallahi demi Allah inna kastune sira lafi dolalika yakti iku tetep ing dalam kesasar ira al qadimi kang dingin. Falamma anja al basiru mongko tetkalane teko sapa wong kang bebungah alqahu mongko nguncalake al basir ing komis ala waji ngatasé wedanane Nabi Yakub fartadda mongko bali sapa Yakub basiron hale ningali. Kala dawuh Yakub alam akul apa toh ora ngucap ingsun laku marang sira kabeh ini setuhune ingsun aklamu iku weruh ingsun minallahi saking Allah mala ta'lamuna ing barang kang ora padha weruh sira kabeh. Qalu matur ikhwatu Yusuf ya abana duh bapa kawula sedaya istaghfir mugi nyuwunaken ngapura panjenengan lana dhateng kula sedaya dzunubana ing dosa-dosa kula sedaya inna setuhune kula sedaya kuna iku ana kula sedaya khatiina iku padha luput kabeh. Qala dawuh Nabi Yakub saufa astaghfiru bakal nyuwunake ngapura ingsun lagu marang sira kabeh Rabbi ing pangeran ingsun innahu setuhune pangeran ingsun huwa iya pangeran ingsun al-ghafuru iku agung ngapurane ar-rahimu tur agung welase. Palamma dakhalu mongko nalika mlebu Nabi Yakub palamma dakhalu mongko nalika mlebu Nabi Yakub sak pendereke ala Yusuf ing atas Yusuf awa mongko ngrangkul Yusuf ilahi marang Yusuf ngrangkul abawehi ing romo ibuke Yusuf wa qala lan matur Yusuf idkhulu
Mugi mlebet panjenengan Misra. Mugi mlebet panjenengan sedaya Misra ing Mesir insyaallah. Lamun kersa sapa Allah. Aminina hali padha sentosa kabeh. Warofa'al lan ngunggahake sapa Yusuf abawahi ing rama ibuni Yusuf. Alal arsy ing atase bangku kencana. Wa kharru lahu lan padha jungkel sapa rama ibu Yusuf lan para sedulure. Lahu krana Yusuf sujatan hale padha sujud. Wa qalu lan matur Nabi Yakub nggih bapane, ya abati duh bapa kula. Wa qala lan matur Nabi Yusuf, ya abati duh bapa kula nggih Nabi Yakub abati. Hadza utai punika takwilu ru'yaya iku takwile impen kawula mingkoblu saking saderengipun punika. Qad ja'alaha teman-teman dadosaken ing ru'yaya Rabbi sapa pangeran kula hakon ingkang nyata. Waqad ahsana lan teman-teman damel sae Rabbi bi kelawan kawula id akhrajani krana ngedalaken pangeran ing kawula minas sijeni saking kunjoro. Waja'a lan datengaken pangeran bikum kelan panjenengan sedaya minal batwi saking dusun mimba'di annazaha saking sak sampunipun yen tong risak asyaitonu sapa setan baini antawis kawula wa baina ikhwati lan antawis para sederek kawula. Inna rabbi setuhune pangeran kawula latifun ikwelas lima marang barang yasya'u punapa ingkang ngersakaken pangeran. Innahu setuhune pangeran wa ya pangeran al-alimu iku ngudaneni al-hakimu tur iku wijaksana. Al-hakimu tur iku wijaksana. Bismillahirrahmanirrahim. Dados kalau wingi Nabi Yakub menika dipaido kalian sederek-sedereke nggih termasuk putrane mungkin nggih putu-putune dipaido menawi Nabi Yakub niku tansah kemutan kalian Nabi Yusuf kang mongko sampun dangu sanget peristiwane sekitar 18 yang tadi ngarani 24 tahun yang berlalu. Yang lalu tapi Nabi Yakub masih tansah inget terus datang peristiwa menika sehingga Nabi Yakub saking susah ini ngantos soconipun petak sedaya mboten wonten itemipun dipaidu karo keluargane. Tallahi taftau tadhkur Yusuf, demi Allah jenenganiku tansah kemutan kalih Yusuf sehingga panjenenganipun ajeng mati ajeng rusak awake gering kados ngoten. Lajeng jawab Nabi Yakub, qala innama asku, aku wadul-wadul ngene iki mung wadul marang pangeran ingsun ora marang liyane. Madu lagi prihatinku lan susahku lan ning aku ki ngerti sangka ngertiku sangka Gusti Allah ora sangka sapa-sapa barang-barang sing kowe kabeh ora padha ngerti. Lajeng Nabi Yakub perintah dateng para putra-putrane supaya goleki Yusuf lah. Mbok menawa Yusuf ki ja urip, sedulure ja urip. Ya bunayya dhabu idhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi wa la tayasu min rauhillah innahu la yayasu min rauhillahi illa alqawmul kafirun. Perintah datang putra-putrane kono goleano teliti-teliti nan telisik-telisik oh goleano Yusuf
lan sedulure Yusuf kono jajal, berarti golekane kenten Mesir. Sedulur ingkang nami Banyamin niku jelas ditinggal wonten Mesir. Ojo pisan-pisan kowe kabeh putus asa saka rahmati Allah. Niki perintah niki nggih kangge kula sampean. Ojo putus asa karo rahmati Allah. Dalam kondisi apapun kita mesti harus berharap pada rahmati Allah. Sampai pada titik penghabisan kita mesti harus berharap kawelasane Gusti Allah. Saat temene ora ana wong sing putus asa saka rahmati Allah, kejaba wong kafir sing ora duwe Gusti Allah. Kula sampean duwe Gusti Allah dalam kondisi terjepit, terpepet, terpuruk seperti apapun, ojo podo putus asa songko rahmati Allah. Ora entuk dunyane, insya Allah rahmati bakal diparengake ning akhirate. Allahumma amin. Nah, Nabi Yakub kenapa ngendika mekaten? Kranten Nabi Yakub niku nyaring saking mature para putra-putrane saben saka Mesir. Kula panggih kalian tiang ngeten-ngeten ngomongi ngeten-ngeten. Niku Nabi Yakub niku wis duwe krasa kok kaya-kaya kok Yusuf iki. Nah, sing diceritakno anak-anakku kok kaya Yusuf sing ilang biyen kae. Niku karena bapak, krono bapak niku nggih mesti paham sangat kalian ciri-ciri anake, ngono. Dadi takoni piye dedeke iki rajane sepira, terus piye nggih mboten panci mboten ketawis. Nabi Yusuf kranten nggawe beto kuluk nika. Nggawe kuluk kerajaan nika, terus mboten patoso do nglegewa. Lah menung kok dibuka ngoten nggih ngerti nek niku ya rada ora pangkring nek iku Yusuf mbiyen adik. Tapi kerana dipun tutup, kalian dikawal ngaten, nggih mboten cetoh. Pemeneh jaman biyen nek ngarepe raja niku mboten wani dondangak, dondingkluk ngaten. Ning critane putra-putrane Nabi Yakub tentang piye omonge raja dedeg-dedege sepira niku ndadekke Nabi Yakub niku rada was-was kae gek-gek Yusuf dhewe kae. Lajeng tetep golek kono golek ana Yusuf. Aja putus asa ya. Ora apik putus asa kuwi. Ora ana wong sing putus asa kejaba wong sing ora ndi pangeran ya iki kaum kafir. Falamma dakhalu alaihi qalu ya ayyuhal azizu massana Masana wa ahlana dhurru wajikna bibidha'atin muzjatin fa'awfi lana al-kayla wa tasaddaq alayna innallaha yajzil mutasaddiqin. Saisu lajeng putrane Nabi Yakub tindak malih datang Mesir. Kranten kala wau ngendikane bapake fatahassasu mi Yusuf wa akhih, jelas iki berarti ning Mesir kon goleki ning Mesir. Mlebet malih datang ratraja nggih mlebet malih datang Nabi Yusuf. Lajeng sami matur, "He raja ingkang agung ingkang mulya, saestu keluarga kula menika menembe kesisahan, nembe melarat kerepotan kerupekan. Kula sowan malih mriki namung beto duit sing recehan. Bibi taatin bondo sing recehan biyen barter ngaten ijolan. Mboten kados wingi kranten semakin dangu semakin nipis persiapan kula. Mila kula nyuwun kanthi kelonggaran manah panjenengan jenengan paringi tempuran malih lan tambah malih jenengan paringi sedekah dateng kulo, paringi gampil dateng kulo sedoyo senajano duit kulo sing kulo damel tumbas niki awon receh
kula aturi paringi takeran sing kados kala wingi nika, lan menawi jenengan lega manahipun Benyamin rayi kula menika badhe kula beto wangsul. Ngaten niku ngomongi sedulur-sedulure Nabi, padahal ngomongi kali Yusuf dhewe. Innallaha yajzil mutasaddiqin, Gusti Allah menika males tiang-tiang ingkang purun sedekah. Suwe-suwe Nabi Yusuf niku melas kalian sedulur-sedulur niki. Lajeng kuluke niku den bikun buka. Sing nutupi niku to sirahe niku dipun buka. Nah, lajeng ningali datang sederek-sederek. Sederek-sederek kaget. Loh, kok kaya Yusuf iku? Nah, lajeng saestu begitu pun buka Nabi Yusuf ngendika, hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi id antum jahilun. Jenengan sedaya kowe kabeh mulai ngomong wis mulai kaya sedulur wong nipun buka-bukaan. Apa kowe kabeh ngerti apa sing biyen kok lakoni? Kok tumindakno ning gone Yusuf biyen kae? Jaman 20 tahun, 24 tahun atau 18 tahun sing kepungkur. Lan karo sedulure Yusuf nalikane ditinggal lunga karo Yusuf. Iki punika Benyamin. Sebab nalikane bin Nabi Yusuf punika dipun lebokke ning sumur lajeng dangu mboten panggih malih. Benyamin adine Nabi Yusuf niku nggih ketak-ketakan kareh Kang Nene. Wis diketaki di peseso lah. Ora ana sedulure pisan. Nalikane wektu kuwi kowe kabeh padha bodho, padha ora ngerti. Kaget. Lho kok ngerti nek Yusuf, ngerti sedulure Yusuf tak kapakke nalikane aku, nalikane Yusuf iku tak lebokno ning sumur. Lajeng nebak sedulur-sedulure niku, qalu a innaka la anta Yusuf. Qala ana Yusuf wa hadza akhi qad mannallahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir fa innallaha la yudhi'u ajral muhsinin. Qalu padha matur sedulur, lho kowe iki Yusuf to. Wis ora basa meneh niku adine. Kowe iki Yusuf to sak temene. Iya, aku ki Yusuf. Iki Benyamin sedulurku. Qad mannallahu alaina, Gusti Allah wis paring anugrah marang aku. Iso kumpul kabeh awake dhewe sedulur-sedulur iso kumpul kabeh. Wis kang iki disebut terus dok sikep-sikepan niku. Innahu ya sak temene sapa wong sing gelem takwa maring Allah, gelem sabar, Gusti Allah ora bakal niak-niake ganjarane wong kang gawe bagus. Cuman ora do sabar kesusu. Sapa sing gelem takwa, gelem sabar, ganjarane ora bakal disiak-siakno karo Gusti Allah. Qalu tallahi laqad asaraka Allahu alaina wa in kunna la khati'in. Qala la tasriba alaykumul yawm yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Qalutullah, lajeng sedulur-sedulure padha nyauri, demi Allah, Gusti Allah iku wis milih awakmu Yusuf. Aku kabeh sedulur-sedulurmu do kalah. Kowe dikeki keistimewaan dening Allah rupa kerajaan, kekuasaan. Yah, kowe bisa milih apa wae. Wis iki sugih sak penunggalane. Wa ing kunna lan sak temene aku kabeh iku salah Yusuf karo kowe salah. Salah ya mesti
ngapurane sing akeh ya Yusuf ya. Nang najabe Nabi Yusuf pripun? La tasriba alaikumul yaum. Wis iki ora usah ana paido-paidonan ya. Ora usah ana paido-paidonan. Wis kowe tak ngapura. Wis kabeh dilalekno yaghfirullahu lakum. Gusti Allah muga ngapura nang kowe kabeh. Wa huwa arhamur rahimin. Gusti Allah iku muhlat sing maha welas asih, asih sing welas asih. Nikilah yang perlu kita tiru. Nabi Yusuf digawe dipeseso kaya ngono. Begitu ketemu sedulure wis cetha kahanane, Nabi Yusuf gak maido apa-apa. Gak maido, gak ngomong akeh, gak dendam, malah ora apa-apa wis ora ono. Sing wis dilalekno niku la tasriba alaikumul yaum. Insyaallah Gusti Allah ngapura karo kabeh wa warhamur rahimin. Gusti Allah nampa tobat lan ngapura dateng tiang-tiang ingkang sami dosa. Wis ta mboten usah samar. Kang, kakang-kakangku kabeh wis tak ngapura sak penunggalane niku ngomongin Nabi Yusuf kathah kalih sikep-sikipan ngono kalih sedulure. Dados mboten dendam, la tasrib niku la taubikha wala lauma. Gak ana weleh-welehan. Gak ana cacat-cacatan sing wis-wis. Nabi Yusuf nggih krasa. Anane aku iso dadi raja kaya ngene iki mergo kok peseso. Ora ana kowe aku iso dadi raja. Dadi tiyang sing meseso sampean niku justru sing ngantarken sampean dateng kejayaan, dateng kesuksesan. Tiyang sing moyo i sampean nalikane sampean ra duwe terus sampean iso emosi. Kerja dadi akhire kowe sugih, luwih sugih timbangane sing moyo ini ku sing dadekke sampean sugih nggih sing mo ya melanon sampean sing wis sugih sing moyo iki ana duit mergo mbiyen nalikane sampean iso sugih niku mergo sing moyo ini. Idhabu bi qamisi hadza fa alquhu ala wajhi abiya tibasira waktuni bi ahlikum ajma'in. Wis saiki ngene yo. Ayo kowe bali, bali kabeh. Iki gamisku itu. Gamis mun men disiapke kalian wis jaman gamis jaman biyen. Jaman 24 tahun yang lalu. Iki aturno nang bapak. Dadi kok selehno ning nggon wajahe bapak. Insyaallah bapak engko iso ningali meneh. Tok badane iku nuli krene kabeh sedulur-sedulur bapak ibu jak nrene kabeh waktune bi ahlikum ajmain. Pun wah pikirane ya sedulur Yusuf wis ora nempur-nempuran nek ngene wis nyawar jiko apa wis kena. Duit ora perlu duitmu kaya ngono wis jiko kepengin apa ki aturke kono kabeh. Saestu lajeng dalam perjalanan pulang enten sing aran itu waktu 3 hari, waktu 8 hari. Walamma fasalatil airu qala abuhum inni la ajitu riha Yusuf. La ajidu riha Yusuf laula antufannidun. Lajeng wangsul ontan-ontan iku wangsul saking Mesir dumu ajeng ten tanah Sam nggih ngene Nabi Yakub niku wau. Bapake ngeten iki ketika masih ada di perjalanan. Masih ada di perjalanan, ada yang memperkirakan kurang telung dino, kurang wolung dino. Niku Nabi Yakub matur ngendika bilih Nabi Yakub niku mambu ambune Yusuf. Aku wis mambu. Mambu kaya ana Yusuf rene iku. Kowe kabeh iki mesti padha mbodhok-mbodhokke aku. Tenan. Iki tenan aku mambu ambune Yusuf. Gandane Yusuf nganti tekan kene iki. Insyaallah Yusuf iki jek urip. Pluweh dipoyoki meneh karo sedulure. Sedulur keluargane karo putune bapak simbah iki piye to karepe.
Ana sing lek Yusuf ki matine wis wae jaman 24 tahun kok ijeh jare mambu-mambu ki piye to. Qalu tallahi innaka lafi dhalalikal qadim. Falamma anjaa al-bashiru alqahu ala wajhihi fardat tabasira. Qala alam akun lakum inni a'lamu minallahi ma la ta'lamun. Qalu tallah, sedulur-sedulure keluarga sing do ngremboyong ning kono, ngremboko ning kono, jenengan niku ya Allah kok masih ngoten to mbah-mbah. Jenengan kok masih mikir ke, nah, jenengan niku kelintu. Innaka lafi dhalalikal qadim. Tapi saestu mboten begitu lama datang rombongan putra-putra sing saking Mesir wau. Falamma anja'al Bashir. Tiang sing bebunga sing gowo gamise Nabi Yusuf saka Mesir niki sing maune gowo klambine Yusuf nalikane saking alas. Sing biyen ngolet-ngoleti getih-getih nika getih idang nika kakeke Nabi Yakub nggih sing gawa klambi saiki nggih niku wonge jenengane Yahuda. Jenengane Yahuda tiyang ini sedulur sing gedhe niku kepengene dhek biyen aku gawe susah karo bapak krana klambine Yusuf sing tak olet-oleti getih kidang saiki aku pengen gawe senenge bapak nganggo gamise Nabi Yusuf. Berita sing nyenengake nek niki gamise Yusuf, Yusuf ijeh urip. Lajeng saestu gamis menika dipun uncalaken, dipun usapaken wonten wajahipun Nabi Yakub, fartadda basira. Sekaligus Nabi Yakub niku dadi bisa ningali, bisa sehat. Nah, ternyata wong kangen niku nggih ndadekke awak gering nggih. Tiang kangen niku carane piye gen mari kangene gen mari larane sing diceluk-celuk kene ku sampean tekakno mbok menawa tekane sing diceluk kene ku ndadekno waras. Nah, misale sampean duwe tiyang sepah kok kilingan adimu sing ning Kalimantan kono celuke kon rene mbok menawa engko bisa sehat bapake. Niki buktine Nabi Yakub alaihissalam. Men kados ngaten raganipun socanipun saken mboten saged ningali lagi diduduhi nek Yusuf dikabarine Yusuf jek urip niki klambine ngaten mawon saged waras. Lajeng Nabi Yakub nggih melehke. Nah tenan to, aku kan wis ngomong karo kowe. Nek aku iki weruh diparingi ilmu saka Gusti Allah, barang-barang sing kowe iki ora padha ngerti. Qala alam aqul lakum inni a'lamu minallahi ma la ta'lamun. Nggih. Nggih, maklum mawon iki kan nabi, Nabi Yakub niku nabi. Qanu lajeng napa menika keluargane sami njaluk ngapura. Dateng bapane. Qanu ya abana astaghfir lana dzunubana inna kunna khati'in. Qala sawfa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim. Nggih bapa kula sedaya putra-putra jenengan ngakeni menawi lepat wekdal samenika ngeten-ngeten lepat-lepat kula sedaya. Mugi panjenengan purun kersa nyuwunaken ngapura dhateng kula sedaya kranten kula sedaya menika lepat. Lajeng bapane jawab, "Yo, kowe arep tak jaluke ngapura karo pangeran. Napa kok Nabi Yakub ora sekaligus niku jaluke ngapura? Tapi kok engko tak jaluke ngapura karo pangeran?" Niku wonten tafsire, karena Nabi Yakub milih waktu sing istimewa.
sing mustajab. Waktu sing bener-bener istimewa, ngenteni engko bengi tengah wengi atau ngenteni malam Jumat, sebab mungkin iku terjadi hari Kamis pertemuan itu, engko tak jaluk ngapura karo pangeran. Ora saiki. Saiki pikir aku lagi emosi saking seneng iki lagi ora bisa konsentrasi. Engko bengi bisa kok sakit ngoten, kowe kabeh tak jaluke pangeran. Insyaallah pangeran ngapura, innahu huwal ghafurur rahim. Gusti Allah mau ngapura, Gusti Allah mau welas asih. Lajeng saestu kalau wau kan Nabi Yusuf pesene mereneo kabeh sedulur-sedulur para norene kabeh. Falamma dakhalu ala Yusufa awa ilaihi abawaihi وقال ادخلوا مصر إن شاء الله إن شاء الله آمنين. Pun tentu siap-siap saking samri komun siap-siap ayo padha lungo-lungone Yusuf ayo padha rono kabeh mungkin jake kabeh ponakan-ponakan ibuke jake kabeh rombongan. Nah, rombongan datang ke Yusuf. Lajeng Nabi Yusuf piyambak ngingaten sampun medal punggawane ditokke kabeh ayo disambut iki bapak ibu arep rene. Sambut di pasukane di siapno kabeh. Dadi rame nika awa ilahi kira-kira rame kira-kira ngene. Awa ilahi abawae. Lajeng begitu semerep Nabi Yakub, Nabi Yusuf semer bapak ingin Nabi Yakub dirangkul, dirangkul kan, ayo do mlebu kabeh, aman mlebu, insya Allah aman kabeh, ayo mlebu bareng, dilebuk keten istanane Nabi Yusuf. Wa rafa'a abawaihi 'alal 'arsy wa kharru lahu sujjada. وقال يا أبتي هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم وَجَاءَ بِكُم مِّنَ الْبَدْوِ مِن بَعْدِ أَن نَّزَغَ الشَّيْطَانُ بَيْنِي وَبَيْنَ إِخْوَتِي إِنَّ رَبِّي لَطِيفٌ لِمَا يَشَاءُ إِنَّهُ هُوَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ. Saestu lajeng Nabi Yusuf lungguh ten kursine, kursi sing biasa damel lungguh, bapake didamelke piyambak depan sing dhuwur ngoten. Ken lungguh sing sak nginggile Nabi Yusuf. Badane ngoten bapake ibuke Nabi Yusuf lajeng ten riku sedaya adik-adike kakang-kakang niku sami sujud dhateng Nabi Yusuf. Subujo pian-pian niku merkungkung mboten sujud sing saestu kados sujud. Kula sampean nek salat niku mboten kena dilakoke dhateng sinten mawon. Sujud seperti sujud pada saat salat dhateng Allah. Itu tidak boleh dilakukan datang sinten mau datang rojone datang bapak edwi ora kena. Sujud dalam rendiki merkungkung ngaten hormat datang Nabi Yusuf alaihissalam bapak e ibu e sedulur sedulure kuabe. Nah saman kilingan bien ngimpine Nabi Yusuf ini ra'aitu ahada asyara kaukabaw wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Lajeng Nabi Yusuf matur bapa niki takwile mimpi biyen nika nggih bapa. Saestu Gusti Allah mbuktekaken dhateng mimpi kula. Biyen nika nalikane kula ngimpi matur kali bapa lajeng bapa ngendika
ya juga kandak-kandak ke karo sedulurmu ngimpimu iki, sebab iki ngimpi istimewa banget, kok sedulurmu ndak podo, ndak podo dengki, ndak podo iri, kowe meneng ilah iki mimpi biyen kae. Saestu samido sujud, saestu kejadian sak niki niko. Waqat ahsanabi, Gusti Allah sampun damel saeta teng kula, awit ari kala kula dipun lep, dipun dalaken saking penjara, karena nate dipun penjara. Kenapa kok awit kula dipun lebetaken saking sumur nalikane kula dilebokke kali sedulur-sedulur kula ten nglebet sumur. Kenapa kok mboten ngaten Nabi Yusuf? Nabi Yusuf mboten pengen nyinggung dateng sedulur-sedulur. Kahanan wis kahanan apik ora usah nyinggung sing wis. Jadi Nabi Yusuf muni qad id akhrajani minal jubbi biyen kae. Awit milai kula dipun lebetaken sedulur-sedulur kula ten sumur, ya ora penak wong suasana-suasana damai kok ngungkit-ngungkit jaman biyen. Mila Nabi Yusuf sing disebutno minasi jeni wae sangka penjara, nalikane dipenjara karo Siti Zulaikha kalian punggawane bapake Siti lan bojone Siti Zulaikha. Kan nate ngoten niku. Lah wong-wong ora salah kok dipenjara. Ora salah kok dipenjara. Napa alasane nek ora dipenjara engko ngetok-ngetokke cacate keluarga. Lah sing cacat kan ya keluargamu dhewe. Lan Nabi Yusuf ora dipotongan ngoceh ngomong-ngomong ke alane keluargane wong mboten dipotongan ngaten Nabi Yusuf nung nabine pangeran. Nah. Lan Gusti Allah nekake kowe kabeh sangko alas sangko samkono. Semuanya ini Gusti Allah gawe bagus nang aku sakwise setan niku ganggu antarane aku mbek keluargaku mbek dulur-dulurku mimba di annazah syaitanu baini wa baina ikhwati. Lah niki saged dipun damel pelajaran. Kapan ana wong tukaran, dulur kok tukaran niku biasane sing rusak setan. Ten rikun wisanen setan sing rusak. Mulakno Nabi Yusuf alaihissalam badane ketemu wis damai Nabi Yusuf dawuh sak mose kula kalian sedulur-sedulur kula dirusak kali setan sedulurane. Mbok ngrusake ning nggon sedulure, mbok ngrusake ning Nabi Yusuf, jelas ning nggon sedulure Nabi Yusuf. Nggih ngaten. Hati-hati niku mesti setan ten niku. Wong setan niku pengen kepengine do tukaran. Ana wong tukaran karo bojone niku mesti setan sing nguriki kupinge niku mesti setan. Ah mula nalikane ana piye-piye sing kirane ragu ndang-ndang cepet-cepet a'udzubillah minasyaiton. Lan nggih kula sampean mbok yo sikapa kaya Nabi Yusuf. Senajan wis dilarani kaya apa atine, tapi Nabi Yusuf tetep nampa sedulur-sedulure la tasriba alaikumul yaum. Wis iki ora ana paitu-paitunan wis bar kabeh salah. Salahku yo di ngapura yo Kangkang nggih ngaten yo Yusuf wis. Nah, ngaten niku sebaiknya ora kok terus dendame kesuwen ngomel terus niku. Niku sing ditiru ki Nabi sapa kok ngomel terus niku. Inna rabbi latiful lima yasha, Gusti Allah niku welas asih dhateng sinten ingkang dipun kersakaken. Innahu huwal alimul hakim, Gusti Allah menika maha pirsa, Gusti Allah maha wicaksana. Lajeng ten Mesir niku Nabi bapake Nabi Yusuf nggih Nabi Yakub niku ngantos enten sing ngendikaken ngantos 24 taun terus poboyongan ten Mesir. Lajeng nggih karena manusia nabi yo raja niku mesti mati. Nabi Yakub niku badhe sedo wasiat dhateng Nabi Yusuf, "Sup engko nek aku mati aku dipendem ning Sam kono ya Pak. Kumpul karo bapak-bapakmu, karo Nabi Ibrahim, kali sinten ten riko gawanen rono." Saestu Nabi Yakub sedo lajeng dipun boyong mriko janazahe kalian Nabi Yusuf. Lajeng dangu-dangu nggih senajano Nabi Yusuf niku raja nggih mesti semakin tua. Lajeng Nabi Yusuf krasa, "Ya aku ki yo ora bakalan urip ngene terus. Stelo engkasik aku wis mati wong umurku wis samene 120 taun ning wonten ngendikaken." Lajeng Nabi Yusuf kata akhire, "Rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wilil hadis." Niku benjang ayate benjang dimun akeh banget nih.
Lajeng Nabi Yusuf sedo, ya Allah, subhanallah, nikilah cerita Nabi Yusuf sejak awal sampai akhir ini semua sakit kita damel, iktibar damel pelajaran. Awit mulai kaya apa wong sing dengki, wong ku nek ke masukan penyakit dengki senajana sedulur dhewe wis ora hitung-hitung, melakno jauhkan penyakit dengki niki. Nah, lajeng enten malih pelajaran nopo kok Nabi Yakub kesane kok luwih sing diluwih disenengi kok Nabi Yusuf mbek adine. Padahal nggih kabeh sedulure akeh. Ternyata menungso niku ora iso dilepaske, cenderung maring sing paling apik. Sampeyan di anak 10 paling apik siji niku biasane ati sampeyan niku cenderunge ten riku. Tapi mbok nek kualik sing disenengi malah sing bler-bler. Ora ngerti. Lajeng malih sing penting niku tiang sing sabar. Tiang sing sabar atine pekuh kukuh. Adil iso dipercaya niku ternyata sing akhire diparingi fadilah, diparingi anugrah dening Gusti Allah. Niki dititeni. Ora ana wong ngalah iki kok terus susah terus remeh mboten enten. Wis apik o sampean dadi wong lanang. Senajan sampean salah ning ngarepe wong wedon, senajan sampean bener, ya ora apa-apa sampean ngaku ngalah. Dilolokno lah kuwi to sing salah, tenan to kowe ngakoni ya wis aku sing ngakoni. Abote sepira ta nek mung ngoten niku nggih. Wong kadar sing moyo ibu juni dewi to nggih. Malih terutama ceritane karo wong wedok karo Siti Zulaikha. Nah, wong wedok iki wis kaya ngono kuwi ning dinggon. Nek seneng ora kena dikatani. Niki sing gara-garane kan Siti Zulaikha to dipenjarani. Mula Nabi Yusuf barang ya matur nuwun karo Zulaikha, biyen aku kok penjara iki malah ndadekno mulyane aku. Kados wingi kula nate kula critakno Nabi Yusuf badane wis ganteni dateng kedudukane bojone Siti Zulaikha, lajeng goleki biyen Zulaikha. Bagaimanapun aku ya tau seneng karo Zulaikha. Aku ora bakal semuci wa ma ubarriu nafsi innan nafsala ammaratum bisu. Digoleki karo Nabi Yusuf ketemu Zulaikha. Ketemu kali Siti Zulaikha niku pun dingin. Siti Zulaikha niku dingin. Waktu niku Siti Zulaikha nalikane ketemu pertama niku dadi bojone rajane niku kira-kira umur 17 tahun. Let 18 tahun niku kan berarti sekitar 40-an lah gampangane. Nek 40 niku nggih tasih. Nggih tasih 40 lah nggih. Nggih. Lajeng lha kok dingin men, lajeng dipun napa menika dadosaken garwanipun Nabi Yusuf Siti Zulaikha mbiyen. Kalih Nabi Yusuf niku masih sepuh Siti Zulaikha sekedhik. Niku biasane sing bojone luwih tuwa niku putra-putrane niku malah sae-sae. Sing wedoke luwih tuwa niku. Mulane sing urung dibujuk golek bojo sing luwih tuwa samono. Nah. Niku ajeng nalikane pun kempal Siti Zulaikha niku nganeh-nganeh. Biyen kuwi tresnane karo aku menggebu-gebu mendalam negeri. Tai kucing rasane coklat ngono. Wong nek lagek seneng kok saiki kowe kok dingin iki napa to Zulaikha? Dijawab kali Siti Zulaikha, nggih. Aku mbiyen Yusuf iki banyak seneng karo kowe, tapi saiki iki senengku wis pindah. Senengku wis pindah nang Gusti Allah. Dadi aku mbek kowe wis ora kaya mbiyen. Atiku wis tumuju nyuwiji nang gone Gusti Allah. Wah, ketemu bojo sing ngene iki susah sampeyan. Bojo wis ora mikir piye-piye, mikire mung anane mung karo pangeran. Bengi dijak turu zikir terus ini. Nah, akhire Nabi Yusuf ora kae ora kurang cara. Eh, Zulaikha, aku iki kon kumpul karo kowe iki sing kon ya Gusti Allah. Kowe kan wis ngerti nek aku nabine pangeran. Aku kon kumpul karo kowe.
tenan kuwi Gusti Allah sing ngakon. Iya, ya wis nyoh aku kumpulana. Nane. Nggih. Nek sing jeneng kawulane Allah ngaku cedak kekasih Allah ya kudu tunduk karo Gusti Allah. Gusti Allah ngakon kowe kudu ngladeni Yusuf senajan kowe iku waliku ya tetep kudu ngladeni Yusuf. Yusuf iku nabiku. Pun semanten riyen. Wah wis entek wektune. Islahun nufus dipending sik nggih somben nggih. Bismillahirrahmanirrahim. لا يسوق الخير إلا الله